Masa kita berdaya, tawaf numpak kuda, ambil tawaf melaku apa ini? Kaki ulama ijma apa melaku? Padahal ulama tarikh sepakat Nabi pas tawaf numpak unta. Akhirnya Imam Nawawi ngendikan, do soal Nabi numpak unta itu wajib ganggu Nabi, gue nunjuk lo nak tawaf numpak itu sah. Tapi fadilah itu tawaf tetap melaku. Padahal Nabi pas tawaf bebal. Jadi fi'lun Nabi itu nunjuk noleh. Tapi raiso dadi sunnah selawase perkara ini orang ngarang ana fatwa numpak unta luwe apik nak tawaf ketimbang laku. Sehingga Pak Bah pe kepeken unta perkara ini sing Nabi tawaf numpak. Ini ngono Nabi ngono. Menunjukno anna fil amri fushah bahwa dalam urusan iki wong. Hikmah ya apa? Umpama Nabi mboten nate numpak unta, wong sing di kursi roda sing digledhek bingung golek dalil, dalile apa? Orang mlaku dhewe kok tawaf disuruh wong. Kita lihat Nabi tahu tawaf numpak. Itu artinya Nabi tidak akan melaku tengok-tengok. Kontaknya sing laku. Saya ingin didorong, ya tengok-tengok sing laku. Ya Alhamdulillah. Lalu mulai ngaji, mulai nara ngaji berupat. Mulai nara ngaji, wah Nabi ngelakoni terus dianggap. Sunnah itu sunnah rasul. Ya sing rasul sunnah rasul, sopo ngaji mu agak aku. Enggak apa Arba'in Nawawi yang bulat. Ya yo menjari Imam Malik anna fil amri fusah. Ya anna fil amri fusah. Jabir bin Abdillah nak sholat ning masjid. Ini Jabir sing terkenal sahabat. Niku nggawa serban, nggawa serban, nggawa jubah dicendhalno ning gone pager. Terus sholat mau sarungan tok diikat ning gulune. Diikat ning gulune kaya celek ngono supaya. Padahal dia sahabat merasa bikin ala wali. Sholat Allahu Akbar. Tabiin-tabiin saka sing enggak nak salat serbanan nganggo juga salat. Ngenyak aja. Sahabat kok salat gak nganggo kesunatan rida amamah. Wah, mau jabe. Aku jarak salat ngene iki liaro kal ahmad mislak liaro nil ahmad mislak ben wong geblek koyo kowe ben roh. Semua amun. Maksudnya geblek sepundi. Kowe serbanan jugaan perkara niki saiki Islam wis jaya sehingga kowe kok berserbanan kok ber coba zaman aku awal Islam aku pakaian ora kelar aku di sini salat nabi nabi yo maca ngene iki ya yes, pokoke salat ger nutupi aurat ku sah nah koyo kowe kabeh sesuk dianggap syarat saya salat aku kudu jubahan serba dan tak jarak dari jabir semua amuk jabir saiki koyo buntut bungkus mayit ini cerita iki bungkus mayit kesunatane ning kene pirang sebesan kafan telu apa loro wis itu lanang-lanang telu. Kau bungkus kafan biro dari jabir. Telu. Ayo mergo mampu orang perkara wajib. Terus nangis jabir. Di sik Said Hamzah wong paling disayang Nabi. Bapakku Abdullah ya wong paling disayang Nabi. Perang Uhud mati. Iku tak bungkus mau ninggal kisah sitok kisah kemut. Angger tak tutupi sirahe kena sikile buka. Angger tak tutupi sikile sirahe. Akhirnya jare Nabi, wis khotu biha rasah. Sirahe tutup. Sikile dikai se'an minal idkhir tadi silai ditutup terus sikile ditutup nganggo nopo suket ya mergo ana ono zaman itu terus apa do ono kuwi kudu sempurna geblek nek nah, Ahmad ku geblek banget akhirnya nggih mulus geblek lawe yo ora wah jadi kula mulang ngene iki wis sopan kok mbek sampean ini sapa dhisik nak mulang wah mo kula nggih sopan nak mulang jenengan ulama kadung dipikir. Lha iku Abdul bin Mas'ud Jabir iku sopane pompe tiyang. Iki wae sampe mau dihormati. Masyhur mrene nang aku di derekno. Kowe sapa? Kulo pendereke jenengan. Kowe nek ati hajat ngirejo mari aku ujug kowe ino. Nang kulo nu sering ngomong dhewean iki biasa. Nang kulo alhamdulillah boten Gusti Adi merdara Gusti Adi merdara kulo serak obat. Kulo ya rak obat. Wis sampeyan dadi kulo ya menawa rak obat bedhe rak obat ya intine bedhe. Tapi kene wae nggih rukun, nggih rukun. Artinya saling toleransi. Kalau nak suan diko, ya patut-patut sih gue penderek. Kalau nak suan aku, ya penderek nanti gue. Kompromi. Berarti sering deh suan gue. Oh Dewi, kopi ambaan. Padahal ya gue penderek. Kalau nak suan, ya gue tau penderek. Dan kode-kode menghormati. Itu diri yang ngelamar yang ikhlas-ikhlas. Ngantos nopo-nopo dipikir. Salaman dicucup ya dipikir. Kok pedih sih nyucup gue ino. Sih dicucup. Tapi jika Anda selamat dari itu semua ya enggak apa-apa. Ya, kalau selamat, saya bawa ke saat ini apa itu cucuk ya apa.
piye-piye mesti dicucuk nek ora oleh cacat. Ampe mulya sedhela kok. Iku salahno wae. Wong sawong debutan yo halalno wae. Piye-piye mulya arang-arang wae kok. Ora oleh. Dadi yo halalno wae sing ngoten-ngoten.